Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang para siswa. Tasih semangat sedaya nggih. Sampun menika kula presensi rumiyin. Sinten mawon dinten menika ingkang boten lebet. Boten wonten. Sami sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Nggih, saderengipun pasinau dinten menika dipun wiwiti, sumangga kita donga sarengan. Donga kawitan. Donga cekap. Kalau ini sampun sinau babagan menapa? Napa, Mbak? Sampun mangertos sedaya? Punapa taksih wonten ingkang boten mangertos? Pinter kabeh tadi. Nggih, lajeng menika pasinaonipun Ibu lajengaken nggih. Dinten menika Ibu badhe lajengaken materi babagan teks legenda. Nggih, pasinaon menika mangke nggadahi anja supados para siswa menika saged mangertos punapa pokok-pokok utawi isi-isinipun teks legenda. Sasampunipun mangertos pokok-pokok utawi isi-isinipun teks legenda, para siswa menika saged mangsuli pitakenan babagan teks legenda. Mekaten nggih. Wonten ing tlatah Boyolali menika wonten cariyos legenda menapa kemawon nggih? Sinten ingkang mangertos? Napa, Mbak? Dumadinipun kita Boyolali. Nggih, leres niku teks legenda. Sinten malih ingkang mangertos? Napa, Mas? Dumadinipun Gunung Merapi. Nggih, niku nggih leres. Dumadinipun Gunung Merapi. Sami mangertos sedaya nggih punapa ingkang dipunwastani teks legenda menika? Nggih. Para siswa, gegandingan wekdal pasinaon dinten menika kantun gangsal 11 menit. Ibu cekapi mawon nggih. Nggih, saderengipun Ibu cekapi dinten menika wau sampun sinau babagan menapa mawon? Nggih, teks legenda punapa ingkang dipunwastani teks legenda. Lajeng menapa malih jenis-jenis teks legenda. Lajeng unsur intrinsik teks legenda. Nggih, para siswa wau nggih sampun gladhen madosi unsur intrinsik wonten ing salebeting teks legenda kalian buktinipun sampun pinter-pinter sedaya nggih. Nggih, kagem latihan wonten ing griya, mangke para siswa madosi malih teks legenda lajeng dipun padosi malih unsur intrinsikipun. Katen nggih? Nggih. Ibu cekapi pasinaon dinten menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.